Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna Teguh Rahayu Slamet channel ingkang minulya. Wonten pundi kemawon tlatah panjenengan sakeluarga, mugia wonten enjang menika panjenengan sakeluarga inggih tansah pinaringan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga panjenengan sakeluarga inggih tansah saged ngraosaken nikmat sehat, nikmat boten kirang suatu menapa kemawon, lajeng nikmat gesang wonten ing alam donya kanthi tentrem lan nentremake menika sehingga kita sekeluarga saged tetep kagungan tekad jejegaken gesang wonten ing alam donya kanthi temen-temene temenan, kanthi saged berbagi kanikmatan, berbagi kemaslahatan dumateng pepadha manungsa lan pepadha makhlukipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila sedaya nikmat kala wau kedah kita saged tansah syukuri kalian tetep maregaken dumateng ngarsanipun Gusti tansah nggegayuh kesaenan gesang wonten ing alam donya menika. Para sutresna, ing edisi 030 sekawan menika Koko badhe mengevaluasi sedaya materi ingkang Koko sampun berbagiaken wonten ing video-video ingkang kepengker inggih menika totalipun tasih jumlahipun antawis 90 video. Menika dibagi 30%-ipun materi kawruh lan pangerten lan pengalaman laku nindakaken wahyu panca gaib. Ingkang 30% inggih pengalaman laku kawruh lan pangerten nindakaken ajaran luhur tarekat satoriyah lan ingkang 30% malih inggih pengalaman kawruh pangerten laku nindakaken ajaran luhur tulis tanpa papan kasunyatan. Ketiga-tiganipun ajaran luhur kala wau suwahe sanget trep gathuk rujuk lan dunung ketauhidanipun dumateng Tuhan Yang Maha Esa sehingga ajaran kala wau saged ditumindakaken saling melengkapi, saling menyempurnakan. Pramila wonten ing edisi menika supados boten numpuk-numpuk materinipun, Koko badhe nindakaken evaluasi langkung rumiyin supados napa ingkang Koko sampun aturaken saged mendekati menapa ingkang kita raosaken, napa ingkang kita ajeng-ajengaken lan napa kedah ingkang kita dapataken. Kangge numindakaken lan nyirnakaken tumindak ingkang luput lan nggih njejegaken tumindak gesang wonten ing alam donya kanthi trepipun manah lan penggalih. Para sutresna ingkang minulya, pramila wonten edisi enjang menika edisi 030 sekawan menika inggih menika edisi ingkang penting dipun wigatosi keranten ing edisi 030 sekawan menika Koko khusus mengevaluasi sedaya materi yang berkaitan dengan wahyu panca gaib lan badhe nglengkapi supados menapa panjenengan tidak hanya belajar ngawruhi lan mangerteni nanging panjenengan inggih saged nindakaken kangge ngadepi sedaya dilema kehidupan sehari-hari kita sekeluarga. Mugia sedaya ingkang kita upayaaken menika saged nemahi natasaken manfaat migonani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga lan saged manfaati kagem sedaya pepadha manungsa lan sedaya pepadha makhlukipun Gusti ingkang Maha Suci. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita melai kados biasanipun miwiti menika inggih ngagem mbikak kalian umul Quran inggih kita ugi nresapaken kelawan kuncinipun piyambak-piyambak supados menapa miwiti sedaya perkawis kita saged nata niat jembaraken penggalih lan nebihaken sedaya sakwasangka negatif lan tetap saged pinaringan jinangkungan pangestunipun Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwaos inggih menika ingkang Maha Urip ingkang Maha Gesang inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita miwiti ngresapaken umul Quran langkung rumiyin
Lajeng dipun lanjutaken kita mangke ingin ngresapaken kuncinipun piyambak-piyambak sumangga sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Matur nuwun para sedherek ingkang sampun sesarengan ngresepaken Ummul Quran, Ummul Kitab, Fadilatul Suratul Fatihah sesarengan kala wau. Munggi fadilatipun saged andresep dhateng gesang kita sakeluarga sehingga kita sedaya tansah tetep jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Kangge nglengkapi lampah kita monggo sakmenika giliran kita ngresepaken kuncinipun piyambak-piyambak sesarengan mugi inggih saged tetep anatosaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita nebihi tumindak ingkang luput. Sumangga Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, rahayu, rahayu tentrem. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kita sampun ngresepaken kuncinipun piyambak-piyambak secara sesarengan. Mugi pembahasan kita ing edisi 03 sekawan menika tetep saged pinaringan jinangkungan pangestipun Gusti ingkang Maha Kuwaos kan kita tetep saged anetesaken manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga, ugi manfaat migunani lan mahanani dumateng sinten kemawon ingkang purunan kersa nyimak babakan bahasan kala wau. Para sutresna, kuku sampun aturaken bilih sedaya materi ingkang kuku sampun aturaken lewat video wonten channel Teguh Rahayu Slamet menika totalipun sampun berjumlah kirang langkung 2 video. Kirang langkung 2 menika mencakup materi babakan kawruhan, pangerten lan pengalaman lampah wahyu panca gaib. Lang ingkang 2 video inggih kawruh, pangerten lan pengalaman laku nindakaken ajaran luhur tarekat Satoriyah. Lan ingkang 2% malih 2 video malih inggih kawruh pengalaman laku nindakaken tarekat Jawa, kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan. Supados boten numpuk kuwatah nanging boten saged dipelah, dikaji lan dimanfaataken kagem napak dhateng gesang wonten ing alam donya. Supados dereng terlanjur numpuk kuku evaluasi ingkang pertama menika inggih menika kawruh pangerten lan pengalaman lampah nindakaken wahyu panca gaib ingkang totalipun sampun 19 video. Ingkang lengkapipun detailipun video ingkang edisi 001 menika arupi ura-ura unan kunci laku wahyu panca gaib. Lajeng ingkang edisi 002, edisi 003, edisi 00 sekawan menika babakan ingkang kedah diwigateni paling penting kagem kesiapan laku wahyu panca gaib. Lajeng ingkang edisi 00 gangsal inggih menika tahapan tata cara patrap kunci laku wahyu panca gaib. Lajeng ingkang edisi 006 lan edisi 007 menika bahas cara nglatih beningna jiwa lan raga supaya kuncine bisa enggal mahanani. Lajeng ingkang video edisi 008 menika bahas migateni asma kagem manungsa ingkang badhe dados putra. Lajeng edisi ingkang 009 ngantos edisi 011 menika bahas laku mulung ing rasa kagem kuncarane ngauripe putra ing alam donya kagem pepadha lan kagem
pepoda makhluk hidupipun. Lajeng edisi ingkang 0011 menika bahas babakan lampah mijil. Lah menika teori kawruh utawa pangerten lan babakan pengalaman laku mijil menika wonten 0011. Lajeng video edisi 0012 menika babakan laku paweling. Lah monggo dipun simak paweling menika trepe kagem menapa, terus pundi badhe nindakake lan terus pundi aplikasinya dalam kehidupan kita migateni sedaya kahanan. Lajeng edisi 0013 menika membahas babakan laku singkir. Lah sumangga dipun waskitani malih dipun bikak video edisi 0013 menika damel nyifati lan nglampahaken ngawruhi pangerten lan nindakaken laku singkir. Terus pundi tata carane trepipun lan aplikasine wonten gesang keseharian kita kangge nemahi napa kemawon. Lajengipun 0011 menika wonten dua bagian setunggal lan bagian kalih menika inggih menika membahas isyarah hidayah jati kagem putra berkenaan mijilipun Rama Heru Cakrasemana ing tanggal 51 wulan 11 taun 50 gangsal. Monggo diwasasani isyarahnipun menapa menika kagem putra yang bisa dipun tauladakaken ditumindakaken kanthi temenan. Saklajengipun edisi 016 bagian setunggal menika bahas laku dharma batin. Inggih menika tetulung nanging ginakaken batin supados sedaya putra menika gesang wonten ing alam donya tansah saged maringi manfaat dumateng liyan. Monggo kita nindakaken dharma batin menika. Lajeng edisi 0016 bagian kalih menika bahas laku dharma bakti kagem putra. Inggih menika tetulung marang pepoda menungsa lan tetulung pepoda makhlukipun Gusti kita saged lampahaken kaliyan mulung ing rasa dharma bakti. Inggih menika tetulung. Inggih termasuk ngusada macemipun kathah kangge nyikapi sedaya dilema kehidupan. Saklajengipun edisi 0017 bagian setunggal lan edisi 0017 bagian kalih menika menyangkut tanya jawab yang penting yang biasa diperdebatkan atau diperwigatosi sedaya para kadang lan putra enggal nindakaken wahyu panca gaib menika napa kemawon wonten edisi 017 bagian setunggal lan bagian kalih menika sampun kukuh rangkung ngamaken kagem para sutresna. Saklajengipun edisi 019 menika laku sesaji. Apa kuwi sesaji? Mungguhe ditindakaken kagem putra dalam kehidupan sehari-hari yang bisa diwigateni. Menika wonten edisi 019. Ados video-video yang berkenaan dengan kawruh pangerten lan pengalaman laku wahyu panca gaib menika tasik 19 video. 19 video yang dua bagian itu ada dua, berarti 19 ditambah 2 kirang langkung 21 atau 22 video totalipun. Sumangga ben boten numpuk-numpuk mangke malah kebingungan ngurut-ngurut ya apa tata carane awal lan hingga akhir kaitan satu demi satunya supados cetha kuku damel evaluasi menika. Yang paling penting dalam nindakaken wahyu panca gaib menika wanci sedaya menika tujuanipun kagem nggulung perkawis. Ananging karena kita ini hidup di alam kasunyatan, urip ing alam donya, tidak lepas dari masalah kita sendiri, masalah orang lain, dan masalah pepodanipun makhlukipun Tuhan. Kita harus punya kepedulian. Pramila kita tetap harus wasis lan waskita mawasi sedaya kahanan kelawan mulung ing rasa. Apa iku mulung rasa? Mulung ing rasa iku yaiku manekunge rasa karena kita kedudut enten permasalahan-permasalahan yang biasa dan sering dihadapi baik kita sendiri maupun orang lain. Sehingga supaya kita bisa tetap menggunakan kawicaksanaan lan panguwasan untuk trepe manfaat kagem liyan. Hidup kita bukan manfaat untuk diri sendiri. Pramila penting babakan mulung ing rasa menika.
supados napa manfaat kita hidup itu ada untuk orang lain, bukan untuk diri kita sendiri dan untuk makhluk Tuhan yang lain. Pramila monggo dados rangkuman menika mangke pukuh cantumaken dhateng kolom deskripsi supados saged diwigatoni simpul ringkesanipun. Lajeng mulung ing rasa menika wonten secara batin saged, secara laku tumindak nggih saged. Secara batin menika mulung ing rasa ing dharma batin kangge tumindak menika mulung ing rasa selaku dharma bakti. Sumangga dharma bakti menika saged mbantu ngusadani, nyampurnakake para kadang lan inggih kagem bantu kahanan-kahanan ingkang ditemai saumpamanipun bantu kadang atau sesama putra yang keluarganya nemahi hajat kok ndelalah udane dresik sanget. Nah panjenengan saged bantu tetulung ngagem dharma bakti menika inggih menika boten nyimpangaken udan nyuwun dhateng ngarsane Gusti ngangge paweling maupun mijil khususipun ngagem pangestunipun Rama Nira supados Jawa menika saged bergeser ing tempat yang langkung membutuhaken sehingga hajatan yang digelar menika saged boten keganggu saged dipun tetep lancar. Nah lajeng yang paling sering nemai kehidupan itu orang yang sakit dan banyak biasanya bagi orang-orang kalangan yang kurang mampu sakit menika cobaan ingkang paling awrat sanget. Pramila wonten wahyu padya gaib menika mijil kagem ngusadani kagem nambani menika nggih wonten pramila panjenengan saged inggih numindakaken kagem tetulung sesama. Dan yang sering sekarang yang marak meskipun zaman semakin modern sering terjadi kesurupan massal. Lah kita sebagai putra Rama harus bisa berperan di dalamnya. Berperan artinya apa? Kita bisa ambil bagian untuk menjadikan solusi dengan ridho Tuhan. Tetep kangge mijil ngusada lajeng damel paweling kangge mijil nentremake. Nah menawi kita tidak saged wasis lan mawas kagem memahami kahanan sedaya ingkang kita temai, malah kehidupan kita ini terasing, hidup tidak punya manfaat bagi orang lain. Nah, itu hidup yang tidak bagus. Nah, lajeng paling penting menika wonten praktek yang bisa ditumindakaken inggih menika terutama untuk buku saged membagi kedua segala sesuatu permasalahan yang bisa disikapi menggunakan mijil baik ngusadani nyampurnakake niti priksa dan lain-lain menika ngagem mijil dan saged babakan yang kita tidak harus menggunakan mijil tapi menggunakan cokro. Nah menika koko badhe aturaken ing wonten edisi 03 dosa sekawan niku supados menapa para kadang para putra punya bekal untuk menghadapi permasalahan hidup diri sendiri, keluarga maupun orang lain ataupun lingkungan. Kita bisa memberikan manfaat bagi yang lain. Lah, ingkang paling penting inggih menika mijil kalau disertai paweling lebih dulu menika artosipun menapa panjenengan saged bika babakan paweling dan mijil ing edisi insyaallah 011 dan 12 kalau enggak salah. Itu penting sangat wigatesi prinsipipun paweling menika sama dengan kita berpesan khusus, pesan khusus. Lah paweling menika merupakan komunikasi sarana gaib kangge komunikasi yang paling khusus juga. Artinya komunikasi dalam paweling itu kumpulnya pertanyaan dan jawaban. Nah, terus kalau sarana komunikasi pertanyaan tidak ada jawaban itu namanya bukan komunikasi, berarti pasif. Nah, paweling itu hebatnya seperti itu. Sehingga saged mawas kaitani sedaya kahanan, baik yang umum maupun yang darurat. Lajeng sifatipun paweling menika pesen nyuwun pangestu dhateng Gusti ingkang Maha Suci untuk supaya diberikan solusi jalan keluar problem atau dilema hidup yang sulit dijangkau oleh rasio. Monggo dipun wigatasi prinsipipun paweling yang paling penting untuk beramal itu adalah sifatipun paweling menika merupakan pesen yang khusus untuk nyuwun pangestu dalam hal mohon jalan keluar terhadap permasalahan yang sulit dijangkau oleh akal atau rasio.
baik masalah kita maupun masalah orang lain. Boleh kita, bukan cawe-cawe, ini kita pernah memberikan sumbangsi. Lajeng mijil menika ingkang paling penting panjenengan kedah memahami mijil menika ateges pamit. Pamit marang ngapa? Pareng maha urip utawi Rama nira piyambak inggih Gusti ingkang Maha Suci. Kangge numindakaken napa mawon, khususipun kalau ada permasalahan mijil ini kita dahului dengan paweling, baru kita mijil dengan arti pamit. Pundi kemawon tiyang sepaumpaman kita badhe tindak menawi pamit pasti dipangestoni lan didoaken lan diijini. Diijini menika diridhoni, berarti dijinangkungi minimal dengan doa atau restu. Ugi mengkaten kita kelawan Rama nira kelawan Kang Maha Suci, kalau setiap tindakan kita pamit dulu pasti dijinangkungi, pasti disembadani kados ngaten. Nah, menika kita dipahami dan bisa ditindakaken. Lah umumipun permasalahan yang sudah dirangkum wonten sabda dawuh pangandikanipun Rama menika kuku saged menapa ngringkes ingkang pertama, saumpami para kadang para putra Rama memanggi papan ingkang wingit, angker lan yang bernuansa magic kental kalau wau biasanipun apa di tempat-tempat yang kelihatan wingit angker menika tiyang sanes ajre wedi. Lah bagi para kadang lan para putra saged nyiasati ngagem mijil. Amargi sedaya tumindak lan tanduk sarwa mijil menika kita saged gandeng kali apa-apa kunci ora apa-apa ya kunci. Pramila menika malah wigati sanget. Nanging menawi mijil menika dilengkapi kalian paweling rumiyin, menawi ibarat tembakan menika kaliberipun malah semakin besar. Terus ditopang kalian kunci. Dados papan ingkang wingit angker kaya napa kemawon menawi kita ngunci lajeng paweling lajeng mijil nentremake, malah hal-hal sing wingit angker kaya mboten saged munasita mboten membahayakan kagem kita. Malah piyambak-piyambakipun malah hormat dumateng kita, dikei dalan, minggir sumingkir. Nah, monggo menika kedah diwigatosi amargi wonten sabda dawuh pangindikan Rama nggih sampun dipun aturaken ngadepi papan wingit lan angker iku samu barang tumindak nganggo mijil lan ana apa-apa kunci ora ana apa-apa kunci. Lah kunci menika kalibre saya semakin berbobot menawi dilangkung rumine ngangge paweling. Mugi-mugi para kadang para putra Rama saged migatosi. Dados menika kuku ngaturaken amung keranten kagem napa kita saged dharma bakti tetulung kagem liyan lan mawas kontene sedaya kahanan kehidupan ing alam donya menika kehidupan nyata, maneka warna permasalahan kita kedah saged nyikapi kelawan wicaksana lan panguwasan. Terus tujuane nyintenake tumindak ingkang luput. Lah dilema ingkang nomor kalih ingkang sampun dibahas wonten sabda dawuh pangandikan Rama inggih menika yen to para kadang para putra kleresan nemahi mungsuh digedhengi tiyang marang kita, napa ingkang kedah kita tindakaken? Tetep panggah sabda dawuh pangandikan Rama, cara nyikapi nggih tetep ndamel paweling njur mijil. Yen sampun paweling njur mijil, pasti tiyang nika wau mboten saged munasika dhateng kita. Pramila monggo kita tansah migateni nindakaken paweling kalian mijil menika gandeng menika. Paweling menika kagem nyuwun pangestunipun Rama, mijil menika ateges pamit. Dados menika trep gegandengan sae kagem ditumindakaken para kadang napa para putra. Lajeng ingkang nomor 3, dilema ingkang sering dipun temai para kadang lan para putra menika, nalika para kadang lan para putra nemahi Pancabaya dos pun ditumindakipun. Wonten sabda dawuh pangandikan Rama ipun sampun ditegesaken gondelane kudu tetep kunci ingkang kenceng. Apa kunci ingkang kenceng tegese eling-eling ingkang temen eling. Dadi pramila kados biasanipun kuku menawi nindakaken menawi sampun medal saking griya, kunci menika kedah otomatis diungel wonten batos, wonten rasa jati. Kali mlampah kali numindakaken apa kemawon. Supados napa? Kita supados tetep eling
gondelane kunci terus sehingga sedaya tumindak lan tamendek kita tansah pinaringan jinangkungipun Rama Nira piyambak. Lajeng ingkang sekawan ingkang sering dipun temahi para kadang lan para putra inggih menika menawi kepanggih sato galak, kewan angker, kewan buas lah, kewan nggegirisi apa wae panjenengan kedan apa sabda dawuh pengindakan menawa kedah kunci banjur sumingkir. Lah menawi sato galak menika kukuh inggih sampun kagungan pengawalan banyak nemahi menika. Lah kadang para kadang ingkang nampi kunci saking kukuh nggih sampun nerapaken menika hasilipun nggih manfaat efektif. Kunci menawi kangge nemahi sato galak, sawer napa kemawon ayang buas, bringas, bengis, gegirisi. Sak bibar kita kunci sekali kemawon. Kunci sekali menika sampun trep. Lajeng berusaha sumingkir atau tidak berusaha sumingkir, lajeng kita tentremaken. Bibar kunci, kita paweling, kita mijil, lajeng kita tentremaken. Makhluk ingkang gegirisi ngaliya panggonanmu ora ana kene baliya tentrem. Lah bibar jenengan ngungel kala wau mboten ngantos sekawan detik pasti ngalih. Pengalaman niku sampun estu kabukten. Mboten saking kukuh kemawon para kadang ingkang nyuwun kunci dumateng kunci lan ngamalaken menika inggih sampun sering mraktekaken menika hasilipun efektif. Dados tetap kita sumingkir dulu atau kita nyoba dulu paweling mijil kunci lajeng nentremake. Lah mari ditentremake satu galak sing sumingkir kita yang nggak perlu sumingkir. Tapi kalau tetap dikunci paweling mijil satu galak tetap ora sumingkir kita yang harus sumingkir. Karena apa? Para putra itu ndak diperkenankan rudha peksa atau tarung niku mboten pareng. Dados kedah disumingkiri menawi mboten saged. Apa ana satu galak sing gak iso disumingkiran? Wonten, terutama satu galak ingkang menapa madu kasih. Sawer kalau lagi kawin, kita kunci, kita enggak mau sumingkir tetap. Nah itu sudah terbukti berkali-kali. Nanging sampun pun dikunci paweling kalian mijil lajeng dipun tentremaken piyambaknipun biasanipun boten dangu. Umpamane wonten tengah dalan utawa nggih tengah-tengah galengan sing biasa diliwati wong. Mantun dikunci, dipaweling, dimijilaken, ditentremaken. Biasanipun boten ngantos gangsal menit sampun mantun. Lah biasanya kalau makhluk-makhluk kados menika menawi kawin dangu ngoten lho. Lah ingkang nomor gangsal yang sering ditemahi para kadang lan para putra biasanipun yen nemahi bengkerengan padha kadange. Lah menika nggih mboten rahasia umum. Senaosa kita sami kadang, kita sami putra, seringkali sirik dengki karena kefanatikan kita yang berlebihan atau berebut bener. Sehingga napa dalam kehidupan kita mboten saged serawung ingkang parek kanthi ikhlas. Menika napa wonten? Sangat wonten. Nah, sampun mboten rahasia umum ngrasakno kita yang sudah sepuh atau yang saat ini seperti ada beberapa kubu putra dan kadang menika itu bukti bahwa memang hawa dan nafsu itu sangat mudah menguasai kita senaosa sudah menjadi kadang apa sudah menjadi putra. Lah, sampun diparingi atur kalian Rama lewat sabda dawuh pangendikanipun Rama, kalau kita nemahi para kadang utawa sesama putra saling berkerangan entah apapun itu yang dipermasalahkan, putra yang lain harus tetap eling dikhususaken kunci kagem kedua belah pihak ingkang berkerangan kala wau. Mugi-mugi atur sabda dawuh pangendikipun Rama sabibare para kadang nek wis diwacana kunci mesti padha eling padha ilinge terus apa sadar iso rukun maneh. Lah panjenengan cobiaken pun menika dipercaya mawon nang dipraktekaken iso rukun apa ora. Lah kranten sebuah fakta sedaya ajaran luhur pasti ada berpecah belah kelompok ini dan itu sulit sekali disatukan. Senaosa sampun wonten resep saking pangandika nipun Rama mekaken
yen ana loro kadang utawa loro putra atau beberapa kadangan putra saling beperangan, panjenengan wacakaken kunci loro-lorone bakal sadar utawa eling. Lah menika dipraktekaken. Nanging kukup piyambak secara pribadi sampun nyoba praktekaken menika. Hasilipun nggih tasih ewet, tetep bengkerengan, enggak iso rukun. Kanten napa menika karena masalah saking keakuan kefanatikan masing-masing berebut bener. Selama para kadang para putra yang berpengkerangan isik tetep ingin berebutan bener ora rebutan salah, yang ketemu mesti salah. Nek padha sadar rebutan salah, ora rebutan bener, mula akan ketemu benere sing metu. Lah, pramilika para kadang para putra pun fanatik berlebihan ya. Semua ajaran luhur itu sama, ndak ada yang jelek. Kuku tegaskan semua sama. Jadi ndak ada ajaran luhur ini harus nyalakan yang lain. Kemudian kalau kita sama-sama menjalankan ajaran luhur, kita akan tidak bening, tidak. Karena apa? Kalau ajaran baik tidak akan menyalahkan yang lain. Silakan Anda lakukan, buktikan sendiri. Pramila kalau seandainya panjenengan lampahkan ajaran luhur ternyata nggak bener, nggak mungkin panjenengan akan bertahan lama. Ngaten. Itu intinya. Kebenaran tidak boleh dipaksakan, akan terbuka dengan sendirinya. Karena kebenaran adalah hakul yakin, harus disadari dan dipersaksikan sendiri para penganutnya. Tidak boleh dipaksakan dengan doktrin. Selama ajaran nopo kemawon terlalu banyak doktrin yang membenarkan sendiri dan menyalahkan yang lain, nah itu harus diwaigatoni, pasti ujung-ujungnya tidak akan manfaat atau tidak akan mahanani. Lajeng ingkang angka 6, mbok bilih para kadang para putra nemahi ditantang uwong jaya kawijayan. Menurut sabda dawuh pangendikanipun Rama, cara ngatasinipun sing geter kuncine njur sumingkir, ateges ora usah diladeni. Lah menawi pengalaman kukuh menika, keranten kukuh menika inggih ngamalaken beberapa ajaran luhur, terutama ajaran Islam. Hukum menika keyakinan agamanipun hakul yakin Islam, lajeng juga ikut tarekat Islam Satoriya sanes Sataria Satoriyah inggih. Nah, pramila kula menawi ngempakaken cara wahyu panca gaib ndak bisa, cara kawruh batin tulis tanpa papan kasunyatan ndak bisa. Koko terakhir menggunakan konsep tarekat Satoria. Nah, pengalaman ingkang paling wigatos kalau nemahi orang yang jaya kawijayan pingin nyoba kita, kuku yang punya pengalaman dan jitu untuk diterapkan ini menggunakan apa? Setelah kita ngunci, setelah kita paweling, setelah kita mijil, baru kita gunakan cokro. Cokro mangke kuku terangaken wonten paling akhir. Itu efektif sekali. Orang sehebat apapun setelah kita kunci, paweling, mijil, kemudian cokro, kita tatap fusuh atau di tengah-tengah alis di atas hidungnya dan matanya, insya Allah nggak akan bertahan lama untuk berani menatap kita. Menika pengalaman bukan hanya kaweruh dan pangerten nggih, dados saged panjenengan praktekaken ugi. Amargi napa tetep ilmu hakikat menika ungel-ungele tetep aja percaya lamun durung dinyatakno. Aja dilakoni lamun durung dimangerteni. Niku prinsip. Pramila monggo kita lajengaken ingkang nomor 7, putra bilih nemahi bahaya mendesak. Bahaya mendesak bahaya yang benar-benar sudah tidak bisa dihindari. Napa kedah ingkang kita lampahaken? Lah menurut sabda dawuh pangendikanipun Rama, kita menawi sedaya ingkang paling mendesak, darurat dan tidak bisa dihindari, gunakan kunci tapi dengan tahan nafas. Menika kan akhirnya boleh kan kunci dilakukan dengan tahan nafas. Ada yang beberapa kadang dan para oknum pindri sepuh yang terlalu fanatik katanya kunci tidak boleh untuk menggunakan tahan nafas. Nate kuko ingkang aturaken bahwa nafas itu merupakan talinya hidup, dados bisa kita olah. Olah itu artinya apa? Baik narik, nyedot, hirup maupun mengeluarkan itu bisa kita olah dengan cara yang paling arung, itu akan keluar maginya atau keajaibannya atau sirinya akan keluar. Begitupun kalau kita tahan maupun kita hembuskan akan menambah dayahipun. Lah, ternyata inggih leres menika kalau nemahi bahaya yang paling mendesak, kita sudah nggak siap melakukan ya, lakukan ngeresapkan kunci dengan cara nahan nafas.
Ingat, kunci itu kalau kita sudah terbiasa otomatis melakukan dalam setiap aktivitas, maka kunci itu kalau seandainya kita melakukan esek kunci, esek Gusti Ingkang Maha Suci, ternyata piyambakipun moro-moro nyerang kita, berarti kita tidak harus menyelesaikan ungel-ungel kunci dalam batin kalau wau, dalam rasa kalau wau. Cukup mari wis Gusti Ingkang Maha Suci diserang, ya kita langsung harus menangkis. Nah, konsep wahyu panca gaib itu kudu disumingkiri. Disumingkiri mboten saged. Lah penjenengan empakaken cakra. Lah itu sudah beberapa kali pengalaman kukuh nemahing kados ngaten. Burung sampai kunci sik Gusti, burung sampai Gusti Maha Suci. Sampun piyambakipun nyerang baik secara fisik maupun batin. Kukuh langsung tidak melanjutkan kuncian, dianggap sudah selesai. Kalau sudah seperti itu, kuncinya seperti tuntas, baru dicokro. Nah, apa yang terjadi panjenengan bukti akan piyambak supados boten ngecap. Dados menawi wonten bahaya napa mawon ingkang mendesak tidak bisa dihindari, gunakan kunci lalu ngedruk bumi 3 kali, ndamu 3 kali. Lah kalau aku aturaken gak sempat kedawan nate kayak ngono ya. Ini tadi kunci, pokok niat kunci sudah sama seperti ngunggal kunci, dengan asumsi, dengan syarat tiap hari kita sudah terbiasa otomatis kunci dalam rasa jati atau dalam hati sanubari, sehingga kunci seperti otomatis. Nah, 7 macam kalau wau ingkang sampun dipun aturaken diparingi wedaran saking Rama lewat sabda dawuh pangandikanipun Rama, saged kita tindakaken. Lah kangge nguatno jati diri, nguatkan keyakinan, cukup saged maringi berbagi menika. Ingkang kalau kuku aturaken kala wau, dados wonten sedaya tumindak yang bisa dilakukan dengan cara mijil, dan ada tumindak yang bisa kalau mijil terlalu lama ya, kita bisa langsung menggunakan cakra. Napa meniku cakra? Cakra menika ejahwantahanipun aku. Kalau kita ngungel kula berarti kita selaku menungso biasa. Jadi aku yang di dalam belum bergerak atau belum bekerja. Tapi kalau aku sudah menjadi maha aku, ingsun sudah menjadi panjenengan ingsun, berarti yang berbunyi itu aku yang di dalam atau zat maha suci yang ada di masing-masing raganya manusia. Itu yang bertindak. Nah, ketika kalau kita mengungelnya bukan kula, bukan aku, tapi moho aku utawa panjenengan ingsun, maka yang ngungel itu adalah rasa jati kita atau Gusti Ingkang Maha Suci yang bersemayam di dalam masing-masing raganya manungsa. Berarti dawuh kita sudah menjadi sabda dadi. Nah, tata cara ngejawantaken aku menjadi maha aku, ingsun menjadi panjenengan ingsun niku saged dengan cara mijil pangestunipun Rama atau mijil nyuwun pinaringan sabda. Dos pun ditata caranipun. Nah, sama seperti paweling, ketika kita ngungel-ngungelaken nyuwun pangestu menika dados asma disebut umpamane panjenengan kanta rupa, panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa nyuwun pangestunipun Rama, kagem menapa panjenengan aturaken hajatipun. Lah ingkang paling dasar malih wonten dados asma disebut kanta rupa, panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa panjenengan ingsun kagungan karsa, tansah pinaringan sabda, disambung tansah pinaringan sabda. Saat ngungel tansah pinaringan sabda menika tangan kanan seperti nyaut sesuatu yang sesungguhnya adalah sabda, di depannya bathuk kita. Dados kanta rupa panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa pinaringan sabda. Lah arsa pinaringan sabda menika tangan kanan seperti nyaut nyamuk menika di depanipun bathuk. Pinaringan sabda kagem menapa? Nah, kagem biasan kagem petetulung. Hal-hal yang bersifat besar itu menggunakan pinaringan sabda. Tapi yang kalau biasa kita cukup nyuwun pangestunipun Rama kemawon. Jadi mijilipun ngagem pangestunipun Rama utawa pinaringan sabda. Nah, untuk hal yang lebih mendesak dan lebih darurat banget, di samping kita mijil menggunakan pangestunipun Rama atau mijil menggunakan pinaringan sabda, kita juga bisa menggunakan tambahan cakra. Cakra menika ungel-ungelipun namung sirna dadi sifat ingsun. Dados bibar paweling, bibar mijil kita hening sejenak. Nah, kalau bisa
kita ngatur nafas, setelah itu kita tanpa nafas ngungel dalam rasa jati. Sira sirna dadi sifat ingsun, ora ambekan ping 3. Nah, setelah ping 3 sedot nafasnya, tarik ke bun-bunan. Lah, itu niatnya untuk apa lah? Biasanya kalau ngungeli orang yang mau nyoba kita punya ilmu atau tidak lah, bersyukurnya kita sebagai kadang atau putra kalau dideteksi kita punya ilmu atau tidak, bisa terdeteksi kita punya ilmu atau tidak. Nah, kalau ada orang yang nyoba memaksakan diri, setelah kita siap kita langsung ngempakaken cokro. Kalau wow sira sirna dadi sifat ingsun tanpa ambekan, begitu selesai kita tarik ke bun-bunan, kita simpan dingkerkan. Lah, saat kita mau empakno cokro itu dengan cara menghembuskan lewat mulut pelan-pelan, lalu mata kita arahkan ke fuso atau angen-angen di atasnya hidung atau tengahnya dua alisnya orangnya, baru kita hembuskan sedikit lah, kayak orang lepeh apa gitu loh, gitu, sambil natap kita tajam. Penyenan praktek no, insya Allah pasti orang yang bersangkutan akan diinklud tidak mampu menatap mata kita. Nah, menikah hubungan hanya kaweruh atau pangerten, ini sudah pengalaman laku yang kukuh tindakaken nalika nemai hal-hal yang sudah darurat, yang sudah tidak bisa dielak lagi. Pramila para sutresna, kukuh nyuwun gungi pangaksami mbok bilih ingkang kukuh aturaken ing edisi 03 sekawan kalau wonten ingkang boten dipun terima atau beberapa pihak yang fanatik mungkin tidak dapat menerima ini. Inggih boten napa-napa, amargi lampah menika mahardika, terserah panjenengan. Panjenengan ngraosaken menika manfaat panjenengan damel, menawi boten bermanfaat nggih sampun disalap mawon, ditinggal mawon. Sehingga kirang langkunge kuku nyuwun gunung pangaksami, mbok bilih wonten atur kula napa mawon ingkang kula aturaken wonten tepatipun menika estu saking pribadi kuku ingkang naif, menawi wonten leres lan manfaat migunani mahanani dumateng napa sedaya ingkang kuku aturaken estu nika sedaya namung saking pinaringanipun jinangunipun pangestunipun Gusti ingkang Maha Suci, inggih menika ramanira piyambak Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna, kuku akhiri cekap untuk edisi 03 sekawan, inggih menika edisi evaluasi dan apa yang harus kita lakukan untuk mengamalkan wahyu panca gaib no kangge tumindak ingkang nyenakaken tumindak ingkang luput. Kirang langkung nyuwun gunung pangaksami, matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi 03 gangsal. Rahayu, matur suwun.